Nek ora percaya lho iki lho. Tombrone sakmene-mene iki. Oh. Iki isih kurang gede bolo nek lelahku weruh wingi iki medeni banget cangkeme medeni banget. Iki kurang gede iki. Dadi sing wingi iki urung kena sing jelas nek karpene rene. Piye bolo. Aku wis iso gawe geger wong to. Wis iso gawe geger wong lho sing teko sirang-wirang lho. Iki aku nang kene dhewe kaya memedi. Iki lho saiki teko ya to. Oh, terek-terek putih. Lah kene iki nggon tombro masalahe. Lho kae deloken kae. Kayak aku ndek ning kono iki dhewean plek batine mung gendruwo. Teko-teko wis keri wis sore, wonge sing ngusul. Yo, yo ta. Kene iki lho, ki yo asline kene kuwi arep rene iki wetengan kene iki tombro tok asline garek mangan apa orane. Mung sayange saat iki kan wite dikethok iki sing bikin repot iki wit iki asline iki. Lho kae. Kae kan oh, kae yes loro kuwi tengok-tengok nang kono kuwi wis ngendal pulungku mau. Piye? Jon? Hah? Nembe. Lho karek-karek nang kene iki. Iki spotku wingi sing aku ngajar wingi nang kene iki. Wih, ngeri tombrone kene iki ngeri kula. Pol. Lah aku dhewe nang kene lho. Plek iki aku linggihku ya nang kene iki lho. Kene iki linggihku kene iki. Kene iki. HP-ne mung tak sendekke kono kuwi wong aku ora nggo tripod. Anu tak goke kayu. Eh? Kae keri wisan aku wis arep bali. Arep bali kae. Oh, iki keke to. Ngene iki. Tombro tok. Jane kulon kae spot bagus banget asline iki. Kae malah ora patek akeh anune. Ora patek akeh wite ngene iki. Iki permasalahane wite iki lho, Bolo. Wite iki ambrune ngene bikin ribet banget nang ngene iki. Nek gelem ningkring ngono ya pokoke ya bulet. Lah kae mulai dipangan to kae.
Oh, tapi kuwi jek slinding. Engko dilongkas aku ndek ngene ya pertama entuk slinding sik loro. Iki wis suwe nuton nang kene? Urung. Ngaku akeh ngunggah iki. Oke ngunggah kae. Lho ada kowe sing nang jero. Ade Pak. Rada didasarke sithik. Ngono iki. Lah kuwi jerene pira nek 2 meter? 2 meter kurang. Ngono aku sing biasa. Betul banget ae Pak. Lah kene iki susah to. Aku arep njabrang sebrange kono kae. Sebrange kono kae golek nggon sing jos. Kono kae ya jero kok. Kono kae ya jero. Tombrone kok celuki rono kok rono parane. Oke, Bolo. Oh, untuk hari ini masalah spot pusing wingi kan wis kebak wong to. Lah saiki parkir kendi nang kula ning parkire penak Bolo. 5.000 sepuasnya kae. Ya toh? Nang kono penak, parkir nang kene penak malah ora kodanan nek hujan ya penak. Lah kene iki Bolo lewate. Oh, lewate kene iki penak banget. Tur mburi omahku isine spot mancing tok. Spot mancing tok lho. Penak banget kene iki lewate. Arep kowe golek spot ngendi kuwi paling penak iki. Lho, spot jos. Kene iki lokasi anu bolong, lokasi tombro. Tombro tok kene iki. Tur ora ora sembarangan. Kene tombrone babon-babon iki. Ini iki. Loh, ya to pas gledek lah penake ran jamak. Nah, awan gone ya adem. Swarga donya. Lho, iki to. Spot jos kene iki ya jero. Iki kene iki jero, kene iki jero. Wis gerek milya sak penakmu. Lho iki ya tombro tok iki mung sebrangane kono tok lho. Sebrangane kono tok ae. Kasih mancing mau. Lihat ini iki, nggone penak banget. Lho. Iki wingi ya nek sing mancing nang kene iki lumutan tapi gabut sing lumutan. Tuh nggone. Loh, lah. Jos gandas 17. Wadem. Hawane adem. Kowe karo nggelar kloso nang kene karo nggawa kasur. Wah. Penake jamak. Oh. Aku nang kene senggel karo warna iki. Senggel ning kene. Wes, manggon kene iki weh. Ini kurang kon penak. Wong mancing ora ditutup lingkung cuma ya. Yang itu Indonesia jadi nyaman. Kira-kira kau jam 4 pedas. Pedas ya ora. Ya ora nek popres ngatur driver. Kan juga kalau mulai tahun berapa? Memang nyari anak wi. Oh loh. Nah wi, jos. Ketok Pak. Kok kulon ketok. Wah, jos kuwi wis. Nek kuwi genah kuwi. Wah, mantep. Ah, jos. Berarti akeh tenan tombrone kuwi lumut apa pelet? Wah, topluruk tenan iki.
Urung-urung kena. Piye to? Lho. Gedhe kuwi, gedhe kuwi. Gedhe kuwi. Pol kuwi. Lho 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 lho. Oh, pancen nang nggon kono kabeh kok. Mas sangkrah-sangkrah. Lumayan. Ki hasil akhirku lur. Isih dikai cinta to rekan lho. Hasil akhirku ki serinding ya toh. Ki gembreng. Ki serinding. Wah, akhirnya serinding gembreng ini ki. Nah, iki bonuse. Iki bonuse bro. Iki bonus hari ini. Wah, mantap. Pote to lagi iki. Jalane ora kuwi. Tuh. Ini kono rek. Saya tak sepirke sing oleh ya. Oleh tombol. Ditung ditolak kuwi sedia serok, penak luwe kuwi. Ora ku serok to. Ndi oleh. Sik tak delok sik. Nah, kok ndi Pak? Tak delok sabonemu lho. Wah, yang tenan kok. Sing loro mau ora kok tadi. Ya, tak tunggu ra mau. Ping telu. Ping pat. Lah. Ya kuwi sesuk tinggu anu, celengan. Biu lho. Babone iki tombrone. Wah, iki sing menggetarkan iki lur. Lho, delok sakmene lho. Sayang wadahe ireng, dene ra ketok delok sik. Lho. Ora percaya lho. Tombrone sakmene iki. Lho. Iki bisa kurang gede bolone. Ora weruh wingi iki medeni banget cangkeme medeni banget. Iki kurang gede iki. Dadi sing wingi iki mung kena sing jelas nek karpene rene. Lah jagoane iki bapak iki. Iki sing olah. Iki jos iki bapak iki. Iki kowe to ora? Tombro, Pak. Nah, loro. Tok siji. Iki yo tok tombro lho. Ngandani ngomong ade sayange ireng kabeh lho. Lho. Iya, tombro meneh iki. Dan niki gedene cek padha nggon aku kae mau iki. Ning cek gede nggon aku. Tapi yo kamu babon nek kamu? Yo. Lombrone. Nah, iki tukang mancing. Iki tukang gawe wedang. Iki tukang gawe wedang untuk tombro pirang-pirang. Yo. Kok piro kom? Telu. Ya telu ketok e. Kan nyong ndal-ndal. Yo. Yo tombro meneh. Loh, ya toh. Tombro kok isine kok kene iki. Wes. Yang detail kene khusus sepot tombro. Lah, mancing kumaha ning kono seberang kono kae lur. Seberang kae. Sebenarnya kono ki jan asli ya mangan juga. Ini sing tak iki kene iki. Ini totone gede-gede banget. Iki cek tundure nang isor wis tampung iki. Belum metu. Ngono iki siji iki wis pokoke tombrodak. Organisasi kasih kene kasep kan tombrodak. Oke bosku, sampai di sini dulu spot apa spot tomblong lah. Sing jelas ya kene iki nggone. Nggone kene iki. Sing nggone wingi aku sewet kae lho.
Oke, alhamdulillah aku cek di kayak timbri karo tombol. Mung babone kena bapak kamu babon dan jos. Tapi kamu kurang gede lur. Ngerti ku sing iki tangkemnya iki mangape sak bilat kan iki. Iki nang kono kuwi. Jelas iki kan iki nggone gede-gede banget tombol. Tombol mulai mangan. Oke. Sampai di sini dulu. Apabila ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga yang menonton video ini selalu diberi kesehatan, panjang umur, dilimpahkan rezekinya, dan tidak lupa bahagia. Oke lor, sampai di sini dulu. Sampai jumpa kembali dengan Mitus Channel besok pagi. Besok pagi aku libur. Kerja. Hari Kamis, Jumat kerja lor. Oke. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan.